Pun nggih, Mbah. Kita sampun dugi wonten ing mall. Mall iku apa to, Le? Ha niku lho, Mbah. Mall niku panggenan ingkang saden waneka warna kabetahan. Oh, ala. Dadi ngono ta, nggo, Pak. Tuku pangan wedhus. Ha nggih, monggo. Yen menawi badhe tumbas wedhus napa sapi. Oh, panganane. Ya nggih, kula badhe niki, Mbah. Mbah mlebet mawon. Mbah kula njaluk. Mbah niku sampun sepuh. Eling nggih, Mbah. Ampun. Kok ngono. Monggo, monggo. Ya wis. Yeah. Kula nuwun, Mbak. Tuku wedhus ning ndi ya, Mbak? Hah? Kok meneng wae? Oh. Kudu menungso ta kowe? Jan. Ya, kok ana wong desa semua di sebelah ana. Kok ini gue ngusir jalan nih, kamu kan terus nih. Ih, kok ini ngusir. Aku ngusir kok ya nih, Mama. Kok ini aku ngusir. Tapi ya, tapi. Wah, apik tenan ya iki nggone. Apik tenan iki. Mbak kowe nukoke aku siji Arifa. Oh, ya engko kapan-kapan. Apik tenan. Wah, iki ijo meneh. Kesenenganku iki. Wis yo golek-golek sikik. Kayak yo nek jam tangan lho kae. Heeh. Mesti mahal ya kuwi. Oh, larang mesti. Heeh. Kayak apa ya, Fia? Masyaallah. Ya kok enek wong ngono kuwi. Ya Allah kuwi ngopo ya, Mbak? Yuk takoni wae yuk, sakne tenan. Mbak, jenengan kenapa ten mriki? Ya kula golek pangan wedhus. Ha ning kene ora ono ya jebul. Lah kok golek pakan wedhus kok ten mriki nggih mboten sakit tenan iki. Wah, aku mung dijak cucuku rene kok mau. Aduh, lah wayahe pun ten pundi? Aku ning ngarep mau mbuh kaya ngene-ngene dhewe kaya. Monggo Mbah, tengah jengan boleh iwayahi pun. Nggih, kalian kita. Monggo, monggo, sesarengan mawon. Oke, matur nuwun. Monggo temut kita. Loh, Afi, aku lagi eling. Oh, dia kan ra entuk mlaku nang ngarepe wong sing luwih tuwa. Oh iya, aku lali. Monggo Mbah, tengah jeng. Nah, niki lho lagi bener unggah-ungguh. Kan luwih penak. Oh, lah kowe ngapusi aku ta jarune ana pakan wedhus ngene. Sipun to, sipun itu. Dan iki sing memang ana gadai lanak garwa enggak iki. Alah, wong ngejen. Nggih. Itu kurang ajar ngono iki, Mas. Sing bae ditinggalkan ke peting kok, ditinggalkan kan mriki utuh. Ayo kan aku yo kudu ngene to, Mbak. Sambal. Kan kula yo. Mau ganti kelo. Ya sing kok men kalau saiki filme ditengah nyon nyapu ro kalian. Mbak yo. Kula nggih nyuwun pangapunten menawi wonten lepat nggih kula sampun ngapusi. Ya. Menawi kula nggih, Mbak. Cuma nang kepeteng nggih, Mbak. Yo, sesuk enak atau dipalek. Amun, Mbak. Mangke kula niki kula terke wonten ing pasar Kudus nggih. Aku pun yang pasar Kudus. Nah, tunggu sih, udah pangan Kudus. Oh iya, nah, iya. Lali. Kata kita ya, serai itu mas. Oke. Dan ini makan menu. Oh, dan ini aku masih sini mbak. Ambu apa ya ini? Ambu ini banget. Kayak mau berdos. Oh, udah udah. Ini mbak yang mau. Oh, ini mbak yang berdos. Ini mbak yang mau. Ini mbak yang mau. Mas, ya, mas. Ya, ini gak pura alami ini orang bunga kasalati. Merah lah, tapi jahat dulu. Mbak, buat tengkenal dari kata-kata kalian mau ngelotri,
jangan deh, jangan. Gak mbak, leres nih ku. Jangan nih ku buat tercopan lah itu nih ku. Lagi, mohon maaf punten. Mbak, ya, belum.